Iya. Ayo. Iya, maju kene bala. Saking ora iki. Pak pikantuk lewat ya, Pak nggih. Monggo. Yo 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 yo. Tekan suri kono. Mundur mundur. Ya, diratani yo. Mboten ya, Pak. Ayo. Mbak menawi. Enten sing saged nggih. Monggo. Aman ya, Pak. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duwok ayu pamujatmu Dalam sayang. hati susah sayang mong kangen seliramu masuk Jangan so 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 ngendhes oh, aku. oh, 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 oh. Yes, yo, yo. Penak ya, Cek. Rino wengi rabi solali ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari ya mung sira kang bisa nambani. Sik mantene niku ingkang pundi to nyun ngapunten mantene lenggah ingkang wonten pundi temantenipun Wonten dalem. oh sampun masuk oh nggih Iya, sudah bubuk. oh sik sabar sik Eka pundi to, Mas? wonten lebet ya aku arep nyaket ibuke sing lenggah riyen jenengan kok pun hitung-hitung duit 20-an niku ajeng ngersake lagu napa Persiapan. oh ngenai anake kok ya wah aku wis tratapan kok ya kok wis ngitung duit 20 lin 5.000 aku ya ngono Tibake? wah kula ki ten ngersake lagu jenengan ki oh iya wah nggih nggo nyangoni anake nyawer Mbak nggih Iya, persiapan ya, Mas. ya masuk Aja semelang wong benes rasaku ingin Hei! ayu ora suwi aku bali sosok mandiri Sumanding ana ning sisi masuk deh oi
hamung sira kang bisa nambani dawuh Mbah ngersake lagu napa Mbah? Derek lagu. Oke, beres. Langsung langsung kula aturke. Oke, asmanipun Mbah sinten? Pak Yanto. Wah, salaman sik. Wah, agi kok ya apik men. Tumbasan pinten iki, Pak? Wah, tur niku kadose langkung apik nek kula nggih kok, Pak niki. Oke, ngarap. Napa nggih to, Pak? Wah, enten gambar untone ngeten kok ya. Senantiku nek enten piyayi napa ngedalakan duit kok jenengan langsung. Lho wong-wong MC iki kudu tanggap ping sasmita. Tak kira MC moto duiten. Nganti duit ki mlebu kantong men lak awak dhewe rugi. iya Begitu. Lanjut saya ngolek kijing miring. Oke. Aja semelang